dedak. Iya, aku ngerti kang Oman niatnya tekan gini menggawe. Bareng anak pelik dorak-dorak rasanya melu pengin joget kayak gue ini. Delok-delok kang. Ake poro pegaji sing aksi foto liwat. Iya. Delok kang. Iya. Cukup sekar. Dibegal kang. Oh, kayak biasanya tuh. Iya. Hei, sedulur. Walamu pindang-pindang ketoning gawat dunia ke harap aku mandek. Aku pengen ngerti artinya nanti tujuanmu sama kaya sing bener ya sama aku sing jogo ngonton kini karepmu apa seliramu sak kloron malang kaca. Aku kajawuan gareke bedoro radan ayu teti supaya mlebu ning kampung kabeh. Ngopo karep? Cekak-cekak sing penting ora oleh mlebu. Iki ngene. Heeh. Tenan mlebu ning kampung ini. Ning ana syarat-syaratane. Cek aku syaratnya. Eh, ora ngerti mengarang ana. Eh, maju. Apa? Ngerti nana. Ini bola-bola domongakan nangkene lalakan penguasa ning adat ya. Iya. Ya. Mulai sekat gue, orang desaku. Syaratnya, bayar 2 juta. Bayar salah ya? Ujar gue. Syaratnya tutup gue, syaratnya. Apa? Mangger dia, aku di sini. Ya. Seliramu mesti ini warga. Ono ing tlatah Margo Sari. Iya. Deso, bongkar. Mesti ini ngerti, di mikro parapatan agung kan beda. Kelawan pacatan. Ono mesine meresani para pembawane negara, abdine negara, ono ndoro camat Kanjeng Putri Bupati. Kuwi mesti gram pancen ora orang dari sopan santun. Ora uwes. Aku begal. Sing ngerti aku le. Sing duwe sopan santun. Iki ngene. Yo mesine sliramu bisa maca bisa nulis. Kae ono unine kepriwe. Iki ndoro Kanjeng Putri arep ngresmekake kampung kabeh. Dadi penguasaku sorong mlebu kudu sate yo opo sarat iki sarate kowe kabeh kudu bisa ngangke opo kang dadi tujuane oh kampung kabeh supaya warga negara kene bisa mangerteni babakan kampung kabeh iya mulo padha ngadepo sing jejeg padha mirengno sing terwaca padha gatekno kejoko siramu sakon mungkul warga negara mikini ono ing tlatah runtang mengko do preso opo sing diarani kampung aku duwe kumbawa kang bakal arwelake kampung kabe kang mlebu ono ing tlatah runtang pinigo ingkang disana cekat ini oh nah hadinya ini berarti mengalangnya kampung kabe itu ya pocong mirke ake wong wadon dadi pimpinan
aku wadon dadi pejabat. Saiki jamane emansipasi. Ngerti emansipasi? Ngerti. Iya. Pakai mantan kok pokoknya. Terus. Manggil jodake. Wadon, mangke pada dibilang kelompok-kelompok kegiatan. Yo iku. Siji. Bina keluarga balita. Lah loro ne opo kuwi? Sabar Kang, Adi, sabar Di. Loro le. Bina keluarga remaja. Jumlah loro. Bina keluarga lansia. Rasa banter-banter kepen krungoke. Semalung iki rambutes ora ora. Bapak. Usaha peningkatan pendapatan keluarga sejahtera. Lan pang penglimane. Pusat informasi dan konseling remaja. Pak Lurah, Pak Lurah. Terima kasih, Pak.